minggu-minggu penake dolan ning ndi yo, Man? Alah, runtuh rencana lek aku. Oh, lah mula uripmu ora nek kemajuan. Ora hubungane iki apa to kowe iki? Lah wong rencana kowe ora duwe kok uripmu kon maju. Hah? Nggo rencana kok ngembet tekan urip barang kowe iki. Lho, piye to? Dolan kuwi sesuatu kehidupan sing kudu direncanakan. Alah, iki rek kae uripmu direncana ning panggang ngono ae. Karo blandar kayu aji blandar kayu. Weh, aja ngece kowe. Kowe ngono kuwi jenenge ora menghargai ciptaane Gusti Allah. Menungso kok dipadake blandar kayu. Yo, menungso khusus kowe karo blandar kayu aji blandar kayu. Kok iso? Ya iya no, blandar kayu kan nek gemblentak ning dalan. Kuwi sing nemu mesti akeh. Nggo rebutan. Mergo iso nggo bangun omah. Nek didol ya payu larang. Kowe letak ning dalan paling dirubung laler nek ora ya semut.